datan sirna ning mundhak dewasa sang jabang bayi amit kersaning Gusti kang murbeng dumadi ora kaprawasa ning malah saya mundhak sentosa prayitna sang Hyang Narada mrepeki unggawaning sang jabang bayi. Ada Wiwik mayang Pak De aku anake sapa ngundang sampeyan Mbah Kakung. Wah. Utawa Eyang. Oh ngono ya, Yang. Heeh. Piye, Mbah? Aku ki kose. Jeneng kita kuwi durung duwe jeneng. Urung duwe jeneng, durung merga bubar dilairake. Amit kersaning Gusti Kang Maha Suci, dina samangko jeneng sira kaya disengka ngancik dewasa. Aku urung duwe jeneng, urung. Mulai petok kancaku lek nyeluk aku piye, Mbah? Lah iya, mula kowe tak kei jeneng sik. Kowe tak wenehi jeneng sik, men mengko ngundang kita kuwi gampang. Aku jenengku sapa, Mbah? Ini. Gandeng jeneng kita kuwi dewasa. Mijil saka wisa, wisane geni. Kawah candra dimuka. Jeneng kita ulun menehi tetenger. Bambang Wisa Geni ya Bambang Wisanggeni, Nger. Bambang Wisanggeni ya. Merga jeneng sira lair lan dewasa lumantar wisa wisane geni kawah candra dimuka. Lek ana anak ki lek mesti ana bapak karo ibu. Wah, pinter ya bener. Aku ki anake sapa, Mbah? Lah iki. Sik, ngosike. Madeparana. Noleorana. Kowe weruh apa? Niken Salindri dudu kuwi. Dudu kuwi. Kalau sawangen sing do sepaton kae sapa Mbah? Kae para dewa-dewa. Para dewa? Heeh. Terus takono rono sapa bapakmu, sapa ibumu. Nek ora ngerti tak takoni sapa bapakku, sapa ibuku, jotosen cangkeme. Iya, Mbah. Wong nandur ki ngunduh tang nyaur nyilih balikake sing gawe bakal nganggo. Ki engko kelakon enek wong tuwek-tuwek ditonyo cangkeme karo bocah. Sapa iki? Aku Bambang Wisanggeni, kowe sapa, Pak? Aku dewa. Oh, dewa. Ya, ngerti dewa ora? Gedhe tur dawa, dudu. Dewa ki sing mapan ana ing Kayuwangan. Bathara Indra. Oh, Pak Indra. Ya. Aku arep takon Pak Indra, takon apa?
Sapa bapakku ora ngerti. Sapa ibuku ora ngerti. Jotos cangkeme. Sapa iki? Aku Bambang Wisanggeni, kowe sapa? Bathara penyarian carike dewa. Oh, Pak Carik. Ya. Nek ngono nek kono kowe nang kene dadi carik. Ya, aku dadi carik. Nek kono kowe ngerti ning babatan ki randane pira, prawane pira? Raimu. Ora usah takon perkara kuwi. Kowe iki ngopo? Aku arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku ora ngerti. Tonyo cangkeme. Sapa Mbah? Aku Bathara Yama Dipati. Kowe ya dewa? Dewa. Dewa raine kaya barongan. Pancen aku sak rombongan elek dhewe aku kok le. Kowe sapa? Bambang Wisanggeni. Kowe gaweanmu apa Mbah Yama? Gawe aku njabut nyawane wong. Yen ngono aku jabuten, rong enek tulisane kok njabut. Ya ora duwe hak kowe iki ngopo? Aku arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku ora ngerti. Tonyo cangkeme. Kowe ya dewa, aku tukang son nek. Oh ya wis, selamat. Nah, era muni tukang son raman. Piye bisa ngene? Ora nek sing ngerti iki, Mbah. Noleh ora ono. Roh apa? Kaya ana dewa nganggo seragam abang, kae jenenge Bathara Brahma. Bathara Brahma iki dewane geni. Dewane geni? Heeh. Kaya ditakoni, takoni. Nek ora ngerti, jotosen cangkeme. Siap, Mbah. Engko enek lakon mbahe ditonyo karo putune iki asli. Rasakno Brahma kuwi dadi wong tuwa miar-miur. Kowe sapa? Bathara Brahma. Kowe sapa? Bambang Wisanggeni. Sing ngamuk dudu wayahe. Dudu wancine iki kowe. Ya, aku sing ngamuk. Asli, sak nomer bocah cilik yahene ngamuk iki genah putune wong gendeng. Ya ben putune wong gendeng aku mau ora. Jos, Mbah, jos. Pokoke petuk karo dewa, jotos cangkeme. Aduh. Nek aku mau jotos sak kayange. Lah aku lak manut karo kowe to, Mbah. Manut apa? Pokoke petuk dewa, jotos cangkeme. Sampeyan dewa apa udu? Dewa. Nek aku rombonganmu ngono lho. Jotosen pisan. Ya. Aku pimpinan Suraya pukulun Bathara Guru. Aku ora takon, aku arep takon bapakku sapa? Ora ngerti. Ibuku sapa? Ora ngerti. Tonyo.
jaga Muda tama jaga Leren, wis anggeni leren. Wis marem to, wis njotosi dewa. Wis, Mbah. Lah, bapak kita ki ora mapan ana ing Kayewangan. Nanging wong tuwa kita mapan ana ing Ngarcapada. Aku mbok diterke, Mbah. Aku pengen sungkem ana ngersane wong tuwa lanang wedok. Ya. Tutna lakulun ya. Tutna lakulun. Menak pethukne karo bapakmu lan wong tuamu wedok.